Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arodalan semangsane ngersakno sapa Allah taala. Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam, ya secara nur niku enten sederenge Nabi Adam, tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma arodalan semangsane ngersakno sapa Allah taala ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi, ya, mertelakno Nabi, dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi, surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Ya, makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala hu ing Kanjeng Nabi ila maqrihi maring nggon tetepe Kanjeng Nabi, yaiku min sodafati Aminah saking wadah Sayyidah Aminah az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Wa khassalan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-qaribu Allah sing maha parek al-mujibu kang nyembadani bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan entokno sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafa maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bihamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi az-zatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa az-zatiyah. Wasoba kullu sabbin. Wasoba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin, saben-saben banjire rahmat, banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Dadi sesuatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi sanga kata kasayaksun terus dimabdan masil den napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al ardu bumi. Ba'datu li jadbiha sause panjange pacekleke ard. Jadbun mana paceklek. Wa kusiyat lan den paesi apa al ardu bumi. Ba'datu li jadbiha sause panjange pacekleke ard. Den paesi minan nabati saking pira-pira tanduran atau tanaman. Khulalan halid dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir niku semua tanaman indah sekali, indah seperti biasanya. Wa enaat lan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Niku jenenge adna. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi lan dikandungi Nabi. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi lan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasai pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas.
nak saiki mpun wayahe nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel kados napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jamak asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jadi apa wa kharratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkat abasyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus kewan sing cara ki kuna satu gala kewan sing napa ganas wong Arab nanti apa wuhus dina kewan biasa hayawan dina sing ganas kados harimau wong Arab nanti apa wuhus apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganas sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon wadawa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah nu jamae napa? Dawab. Kalau dabah kata sapi, wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Tapi nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al-bahriyatu kang bangsa segara. Wah tasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam krasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang koyok senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balawas pokoke kak sanapa humayah. Wong Arab iku ndarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Jadi misalnya ana wong kok mahabbah ning pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaraban wa syariba yasrobu syaraban mulane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku satoriyah napa toreko napa satoriyah niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti ku nagemane napa Sirumiyah niku derek toreko napa satoriyah yen satoriyah teng Indonesia yen sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara toreko mutabarah selain Naqsyabandiyah nggih Qadiriyah niku wonten Sanusiyah wonten Tijaniyah wonten apa satoriyah niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamirisani dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno maksudnya den campur apa kulub kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adi misanihi lam tahwihi terus fa usyribat makna dhamirisani ya kalau terang dong ya domir sa'an iku ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu eling-eling apa ad-domiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya ya apa oleh jumlah jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temne kelakuan ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak, apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Syak. Terus qul huwallahu ahad.
Ya kul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya jadi huwa utawi naki kuno maknane huwa itu perkara. Asline ya lucu perkara apa kan. Maknane sa'an itu satu fakta napa? Satu fakta. Al-amrul waqi' suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Hujine apa fa usyribat makna dhamir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mengko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau digenti dhamir apa? Sa'an. Lah resikonya dia wae akhire wiridane wong Satorya hu iku maneh sangka lafadz huwa dhamir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan hahu. Mereka wong Satorya ku nak wiridan ning gone napa gedung utawi tenggene masjid niku sak masjid menapa hu niku genteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah hatta nahat qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sa'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Lha iku jenenge apa? Dhamir sa'an ya fa usyribat makna dhamir sya'ni famin azimi sya'nihi lam tahwihi sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sya'ni. Terus akhirin apa fa usyribat makna dhamir sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi nak ndare napa masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani ka'sa humayyah, ka'sal maniyah. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo qad dzaqa ka'sal maniyah, dia sudah merasakan ka'sal maniyah. Nak wong seneng ya darani ka'sal mahabbah napa? Ka'sal mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekei bebungah sapa al-jinnu kelompok jin bi idlali zamanihi kelawan wus mancing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sausé Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang apa? Kalian bintang. Di sini waqifdum apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausé lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ono hikmah mulane pangeran nak gawe kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne untuk bocoran sangka jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen ane wong iku ora oleh gedeng dukun teman-teman wis uben ana sing dukun wae dadi. So nyai kangelan wis napa dukun. Mereka Allah gawe dukun itu dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa akhir zaman.
Ya kalau terang nawe sidik, terus riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir, niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged akses langit lewat perewangan apa jin. Jin iso ndelok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad, wonge lahir ning Mekah ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rohibu Bukhairah maupun dari perdukunan. Nggih pun ngoten pangeran kersane ngoten. Akhire Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, nggih Muawiyah nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, melane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya dorawani lunga. Jadi Hashim wedi engko jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mengenai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomongkan apa dukun. Hazza itu dukun kahin. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, tentang pemerintahan Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, ya mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim aja Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Singkat cerita Heraklius kalau dalam kitab-kitab Heraklius itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi? Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah ngikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Namanya wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Heraklius membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Heraklius itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rajulun yatlubu mulka abih. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya.
Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi, meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, milati Ibrahim. Akhirnya Hiroklu iman. Saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad la tajassamtu ilah, dan saya kalau ketemu dia wala ghasaltu qadamaihi, pasti menah ada wajah sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil, dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin terus menginformasikan kepada kahana, paham ya? Dari pendongan. Tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andaikan nggak ada kahana yang jadi muqaddimah diutusin Nabi, orang tidak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya, terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nak orang Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar, wis dadi trending topik, sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing dikek pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman iku ono gunane, termasuk bocoran langit nak ape ono Nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentari ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Iki jenenge napa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamani wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Apa hijau itu sesuatu sing gumlenter napa? Wala hijalan dadi ngerti, semangat. Nyemangat bi khobarihi kan khobar anane Kanjeng Nabi sapa kulo hibrin, saben-saben wong pinter, khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat api Nabi khulayu hiasan husnul wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka taha yati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan atau taha, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji wudu khatam, kowe aja kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, ora ana nubuwah. Saiki misale ya Fir'aun. Kenal teman Fir'aun.
Fir'aun iku nganti ngerti nak ono nabi Bani Israil ngomongane sapa cerita dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israil sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israil dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditakani pertama ya Kahinah, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku ya bluhu minas syarab al masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Mulane Abdul Muthalib seneng putune lahir, ya berdasar omongane Kahinah. Ya mulane terus mulai fiher, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa Quraisy iku wis krasa kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa iku ya omongane Kahanah ya sampai akhirnya wasumi afisul bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala walabba ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis kaya ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU ya ora wong Muhammadiyah malah pendeta malah apa nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib teng Sam ayo sing ngerti nadine calon nabi ya ora NU ora Muhammadiyah ya ora PKS ya ora apa sing ngerti malah apa pendeta ya coba pendeta ngertine berdasar apa kitab-kitab samawi mbek kahanah mbek napa kahanah iku pangeran ya dadi pangeran wis pancen ngono. Di mulane Imam Bukhari ngebabno napa ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno qaulu ahli kahana ya mergo pas iku pancen ngono tenan wis untuk gampang sampean ndelok tengene raja-raja mulai Firaun mulai Namrud kebijakannya itu berdasar informasi ku ahlul kahana dan semuanya itu benar akhirnya betul zahabu mulki Firaun karena Musa meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel malah lali malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat musuhe. Jadi pangeran mau kepengin apa wa nuriya Fir'aun wa Hamana wa junudahuma apa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Kan amune haram ya keliru. Nabi Musa ya di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mane karo usah dadi Islam garis keras hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Lah Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ono ning tarane Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKS. Sing rumah malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah to Fir'aun. Ya, jadi tapi Allah niatnya ngenyek, yaitu mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat, iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok di rumah. Iki jeneng wa nur ya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin kabeh ketok gobloke ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten tapi omongane kahanah iku ora ana sing salah ya omongane kahanah iku ora ana sing salah ngipine Abu Jahal ya ora salah ngipine Abu Lahab ya ora salah Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh dene masyhur dadi Abu Jahal Abu Lahab do ngipi iku somben niku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kayak mati, mulane rasa berangkat. Iya do ngipi. Mulane akhire iku dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lu kira melok perang, mau jebule ke wandu jadinya. Wah akhirnya terus wani orang. Akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongan Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok wong religius. Jenenge Abdul Hakam, ya jeneng Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo, njur cerdas.
Sanging cerdasnya Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekel iki sifat Ka'bah ning multazam. Nah nek nak sering ndonga ning multazam iku ya. Abu Jahal ndongane ning multazam yo nangis. Ya Allah masyhur sana buah itu jamaah ora saiki ndongane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Wajah nabi ma la na'rif fa'akhinhul ghadata. Saya kata ahana yukhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa'akhinhul ghadat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoke cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu nah. Iku kuwabe asbab nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlun nasara, ahlul yahud. Terus wala-wali zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Yaiku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah sekunane kuno, mane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno yo pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Oh ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman iku memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Paham ya qaulu ahlil kahana. Sampeyan bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara, kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi aku kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah, orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi sementing mau geger sih. Ono mukadimah ya, Pak? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Detail. Paham ya? Mulane ateis itu luwih ribet. Mulane ele-ele Yahudi Nasrani iku Islam sing ngapresiasi, napa Islam sing ngapresiasi. Sampai apa wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus enggak sah. Dzabaihul nasara sah, tapi dzabaihul majusi enggak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kudu ngaji ya, jadi terus nurut garis. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu orang Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummiyil ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya, iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir zaman.
masyhur. Lah lucune para pendeta iki fanatik be Kanjeng Nabi. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Mane ketika ape masuk Palestina, Yerusalem dari roh Ibu Bukhairah, Abu Thalib ponakan jak mulai nanti mesti dibantai orang Yahudi. Yang disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktinya roh Ibu Bukhairah peduli mbek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf, ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifun al-kalima amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka apa sendiri. Pun kula terus naya. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqilalaha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satamne sira qad hamalti, teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyalan api-api makhluk. Wasami lan jenakno sira niku pakai khitab muannasa mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami napa sami berarti apa sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu karena saat ini Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulane kalau inginkan bermatur hampir semua asma iku alam mangkul, no? Alam mangkul darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min khamlihi saking ngandung ning nabi atau saking kandungane nabi, ngandung ning nabi apa syaroni rong wulan ala masyuril aqwali yang atase masyuri pira-pira kaul al marwiyati kang den riwayatno. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan tufia kapundhut bil madinati ing dalam Madinah al munawwarati kang munawwarah sapa abuhu, yaitu tufia mabni majhul abu jadi naibul fa'il sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qad dijitaza iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu, no? Keluarga dari ibu. Nah amam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah, napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah, napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Terus keluarga besar Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah, napa? Tukang kayu, napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sausi hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar, napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abae Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan niku dolan teng mriko teng Madinah. Niku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab saka ibu, nggih aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga saka ibu. Ibu pangeran. Terus pangeran sehingga isyarat delala kabudute abe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditetir abe Nabi kabudute teng di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah nggih Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak. Tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu.
Ya dadi eling-eling ya dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak. Kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah no. Abbas mbek Hamzah. Nah saking Ammah wonten Sofiyah namung 3 sing terkenal. Misalnya wonten Sayyidina Ali tapi bisa dihitung. Tapi sing gorono Nabi hampir mayoritas tiyang Quraisy. Zaman itu ya tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin kayaknya Nabi, bahkan seluruh Nabi Rawo wis mukmin. Mulane Nabi Rawo langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane wingi kula matur Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik berjanji no. Kitab madaih ngelem Nabi sebaik napa berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah ndelalah abae ya disarekno teng Madinah sing rumat abae ya keluarga sangka ibu kok sing iman mbek Nabi langsung nggih keluarga sangi. Nah baru tokoh saniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman iku wae mendekati Nabi wafat gini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afad. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sausé Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi dia jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Bani Najjar. Mulane napa to mriki fiya bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman niku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna lahir ning keluargane bapak, nggih niku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abae ya wafat ning Madinah tu fiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adim minat taifatin Najjariyah. Istaza maknane nglewati ya, lewat. Tadi pas lewat gerah akhirnya terus dirumat mbek dulur-dulure. Sampai saulan terus kapundhut. Mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat apa? Surat apa transit surat transformasi dari antar negara. Mulane darani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te asadun dimaknani rajulun sujaun, lelaki yang kendel itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah napa? Ijtazah melewati. Jadi pas lewat teng Madinah Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon syahron ing sawulan saqiman haliger gerah yu'anu nakang padha ngrumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerah Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata ana yu'ani terus yu'anu nah jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapun iki pangeran ya jadi wis koyo ngono isyarat pangeran lalah Nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya disarekno teng Madinah. Dieling-eling dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya menane jogeman nyepelano nasab saking napa ibu. Nanti kena rapi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa sesuai. Paham ya dadi walhasil iku wis ngono kersane pangeran ngono. Ya supaya kersane pangeran ngono wis ora usah protes wae kersane pangeran ngono. Dadi nasab resmi kok abah tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Lah balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Ngene ku Fatimatus Zahra. Iku wis pangeran kabeh sing ngersane. Kabeh habaib kuduke Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Ngene ku Fatimatus Zahra. Yus ngono pangeran kersane. Paham ya, terus iku kabeh kersane pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking
hamile nabi, mesti ngambil nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul apa tis'atu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komaria. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sai iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yang to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Wis kamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bagi hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahirin Nabi sapa Asyatu Asyah. Dados niki Asyatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Wa qad yubihul faslu tar kata ifi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak. Kados niki hadoro fa'ile iku Asia. Nggih, fa'ile hadoro niku Asia, tapi boleh hadoro tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi. Sapa sing hadir? Asyatu Sayyidah Asia. Nggih niku bojone sinten? Firaun. Bojone sinten? Firaun. Wa Maryam lan Maryam. Fi niswatin ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Kemen alam qudsiyah alam langit. Orang barani usang bangsa wong kudus wah terus awur. Enak wae. Wes ribet malah. Mbangku sing teko wong kudus nggo jeneng ribet ora. Kudsiyah teng mriki niku mboten kudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus, bangsa langit sembrono iku. Maksudnya Asia mbek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia mbek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsiyah. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu laoro apa yang lahirno apa makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko lahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirno nuron khali rupa nur khali rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagunganing nur apa ya sanahu keagunganing nur. Ayo dong ojo sing nang gimana ojo kamu hajan ayo bareng-bareng wa muhayyan ka samsi min kamu shimi kamu di asfara anhu lailatun anhu lailatun Lailatul maulidil ladzi kana litini sururum yaumi wazdiyau yaumana wad'ihi banatu min fakharin malam tanam nisa'u wa
minhu fi talil kufri wa balun alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron ya ta'alahu sanah wa mukhayyan lan banget padangi banget terhormati kasyamsi kaya srengenge mingka sanging sira sanging panjenengan mudiun kang banget madangine asfarat kang dadi padang anhu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi kharau kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifatnya lailatul maulid, yaiku malam kelahiran aladzi kang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururun apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati biomihi kelan lahirnya Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria. Yauma nalat ing dalam dinane merkoleh biwat ihi klan lahirna Kanjeng Nabi sapa ibnatu Wahbin putrane Wahab kok Aminah ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa Aminah ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirnya yaumanalat biwat ibnatu Wahbin min fakhorin malam tanalihun nisa wa atat lan yo rawuh sapa Aminah rawuh tanggawa kaumaha ing kaume Aminah oleh gawa bi afdhola kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobrus durunge Aminah sapa Maryam al-azra'u kang prawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam nglahirno Isa, Aminah nglahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Nanti kalau suwon wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya, ulama iku warasatul anbiya kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, membawa berkah untuk tauhid, membawa sial untuk kekafiran. Ya bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid itu mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun iku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fi talil kufri ing dalam kelahirane kekafiran. Tali iku manane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahli kufri wa wabaun dan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwah Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, apa? Berhala fisik ya rubuh. Dua logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nuduhi patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau tinggal hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan to iso ya tetap haram, tapi tetap lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus yang wis sama kan cara saiki wis sama kan. Larang tau ora patung elek kan organik. Cara transaksi kan patung iki organik 1 juta. Elek ngono del 1 juta, 500. Kan camah kon. Bisa dipuji-puji kok darane. Napa? Dipuji.
Saya mau didol tempat notrek terus itu sama itu. Itu apa maulidun karena fitahil kufri wabalun alim apa. Dia mengke makhluk jam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat menika wonten diselingi ya Nabi salam alaika pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saya kira paham ya, jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur maupun kekafiran sing sifatnya maknawi itu logika atau pemikiran kekafiran itu kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Watawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Makanya darani tawalat, cara kuno ana tumpo-tumpo, datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Watawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busrol hawa TV, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok hatim. Mulane bahasa Arab telepon saiki apa hatim, mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nek darani telepon apa? Hatif. Nah, hatif riyen mboten ono suara tanpa rupa tapi itu makhluk jin bu malaikat nariin saiki mboten HP wah ribet ya jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan semuanya ngasih berita gembira itu